Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, jumpa lagi di kajian Ilmu Nusantara. Kali ini Puspa akan memberikan kajian yang berjudul Menghadapi Orang yang Tidak Cocok Pada Kita. Oke, tonton sampai habis biar kita dapat ilmu yang bermanfaat dan barokah. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wis donya pokoke urip, saya mati yo mati, pokoke mlebu neraka yo aja gelem nek iso. Neraka pangeran niku paling tersinggung iku nek ana donga ora sesuai rencanane pangeran. Mulane donga kuwi sak kadere ae. Jaluk urip, paham ya? Njuk padang apa kubure, ora usah donga njuk aneh-aneh. Kiai gede sing ikhlas sing husnul khotimah aja akeh ngamal pas-pasane kok pitukane kok akeh. Nah dadi donga mlane Allah nak didongane aneh-aneh itu jape iku qolallahu inni munazziluha alaikum. Kowe jaluk maidah tak turuti. Bebe sing ngomong ning aku nabiku Isa. Tapi famayakfur ba'du minkum fa inni wadhibu. Dadi kakean donga iku nak rapas terus diancam adam. Salah gaya dungo ya Allah kalau pun jadi kiai sing ilmu ne manfaat. Tapi kau pas-pasan. Akhirnya manfaat no agomo iku iya. Orang manfaati masyarakat tapi manfaat no agomo. Lain biasa, es biasa. Ekski penting kulo ni kurep, kurep kulo ina solati wa nusuki wa mahyai wa mati kulillahi rabbil. Rasa kagakan menjaloan, kurep kulo ge. Marido bos, wah keren. Rasa kagakan. Bariku terus apa? Mati, nak tepak ya dikholi, nak ada tepak ya dilalek no. Nganti putu ini takut, ya kuburan ini sopo. Terus dari tangga-tangga musim, mbah itu mbahmu lah. Lah kena apa kok lali? Lara ninggal warisan. Mula ini semua yang rauh putu-putu lali baik, tak takut lumbah kok lali. Lumari lah ninggal popo. Ngenang rodo angel, gak ditinggalan itu. Lah ana ana omah gedhe Mas gladak apik tuwek. Iku mes sapa buyut. Ora ana tinggalane terus kenange opo ya. Yo mlane do yo nek mati do sing ninggal-ninggal cak. Ninggal utang. Dadi dietika napa? Mati bludus bludus. Napa mati kok? Saake pangeran wis nerangno faraid, no, anak iku lidzakari misu hadil. Saya nak wedok sitok ngene ngene aturan jebule mbludus kok ana. Nah, dadi wong saleh iku kunane kuno iku wong senengane ngorder donga. Nek kunane kuno titip donga iku ya ana. Digawa ning Mekkah. Jebule kecoba sing delegasine kok kecoba. Ya mestinya setan ya aktif ngerti orang soleh itu setan ya kelas A sing gudu. Nanti ke soleh biasa wae ben sinti kongkon setan TK wae. Jadi pas sapi gudu kue dolanan dewi. Kalau ada cara guna ya mas, nak dua melakukan di calon gundul kau nengke boh yuyu jadi. Ada kau gudu lewe calon dua, bareng kau yuyu dolanan. Lah saiki digenti game HP. Mergo apa? Ana fitur apa dolanan. Ngene gundul wong mau kaya puzzle dadi HP. Dadi kok pas sampe nyolong roh apa? HP kok ora ana ning negaraku ya. Sebenere dicolong malah HP. Ono cerita wong. Ya jin apa falam ra'ahu aridum mustaqbila audatihim qalu hadza aridum mumtiruna. Sapa jawab bal huwa mastajaltum. Wis critane kunane kuno. Mau eling-eling ya ana saleh pas-pasan iku hubungane mbek pangeran iku biasa wae, napa? Biasa ae jaluk wis. Di bae kula ben urip. Lah wis urip nggih sok ae urip. Sing biasa-biasa wae, napa? Biasa ape. Ndungo kula kepengin Gusti, santri kula kathah husnul khotimah, ilmu kula manfaat akeh. Biasa wae, no? Biasa. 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 Makkiyatun illa qul ara'aitum. Kecuali ayat qul ara'aitum in kana min intila illa fasfir kama sabara ulul azmi minar rusul wa illa wa wasinal insana biwalidin. Sutik wanana. Langsung dadi sitok kan. Makiyatun illa terus wes niki gak kul ara'aitum min intila terus wa illa wa illa mesti kadang butuh anak ya
kabeh iku makiyah kecuali ayat kul araaitum. Wa illa lan kecuali ayat terus wa illa mestine kan kecuali tolong ayat kul araaitum. Wes apa? Terus illa terus apa? Ya wong hiburan ora oleh ngene kok ora oleh. Asal asu ayat tolong ayat wa ya'rafuna khamsun wa salasuna. Hamim tanzilul kitab minallahi al-azizil hakim. Amin mutai Allah wa alamu dat sing berso toleh berso bimurati iklan kersana Allah fi iklan hamin. Mana enak kan kira usah mikir wawahu alam. Orang kok ngongsa iki kita harus tahu. Kenapa? Orang bahkan ngerti kok harus tanzilul kitab utawi turune kitab ayil Quran mubtada entai tanzilul kitab mubtada iku minallah sangi Allah khobaruhu telafat Allah itu jadi khobari tanzilul kitab cara Imam Suyuti bener kipengen ya. Sebagian ulama ya maknanya hamim, hamim utai hamim tanzilul kitab. Terus kalau terang nongi masalah awal ilu suar. Dari sekian kitab yang saya baca, ini paling masuk akal komentar Imam Zarkasi. Ayat sing kira roh itu bukan berarti garo. Orang roh yo, orang roh itu ya roh, no? Orang roh itu roh. Misalnya ini loh, bahasa ini kosa kata roh, no? Dunia ini aku blegedu, blegedu boleh nolong kosa kata orang. Tapi uang ngerti nak aku maknanya suge. Kayak dewe bangun misalnya ngono yang ngono tapi ojo ngono kan yura jelas tapi uang ngerti maknanya. Nah nak cari Imam Zarkasi logika sih dibangun ngeten termasuk tapi sebenarnya beliau hanya ngikuti pikirannya Abu Bakar Al-Baqilani. Abu Bakar Al-Baqilani pikirannya ngeten orang kafir itu orang paling semangat neliti Quran untuk nyari salahnya. Sekarang lagi mereka itu orang paling berkepentingan neliti Quran kemudian mengerti apa salahnya, mencari kesalahannya. Tapi tidak ada riwayat satupun yang Abu Jahal, Abu Lahab menggugat piye le mat. Kuwi jare Quran iku al-mubin kok ana hamim ana yasin. Sing kowe roh mergo wa alamu bi muradi. Bidalik itu tidak pernah. Lah itu terus dugaan kita, kita sebagai orang Indonesia nak nyontokno ngene. Tapi dugaan ini tepat maksudnya sesuai kitab-kitab sing kula waos. Bang ini Mas Hafiz. Aku wis nerangno Toha, ABC nerangno Toha A sampai Z. A sampai Z itu ora jelas sing diterangno apa. Tapi kita ngerti maknane nerangno detek. Meskipun ayo ora nerangno. Zaman Toha ngaji, terus latihan nyai, kulaane kan yo ora nerangno detek. Terus carane ngedol iku piye? Carane ben tetep kelihatan jujur iku piye? Tapi aku mau ngomong pokoknya aku setahun nerangno A sampai Z. A sampai Z itu jelas sesuatu yang kita ndak paham. Abstrak, tapi kita tahu maknanya itu detek. Nah Hamim Yasin si tipikal itu wong Arab itu ngerti apa itu tambihun, apa iklam apa, ya yes, kayak gini lho kue lu ngok melaku dewean kita gitu, bingung nih. Terus tahu dong, hei Rene hei itu gak ada maknanya, tapi kayak ngerti maksudnya itu kue. Nah hal-hal seperti itu itu gak usah buk bagas wong tambah itu ya faedah maksudnya hei itu ya faedah. Paham ya? Kira-kira ya ngono. Nah itu masuk akal. Jadi intinya itu ora paham tapi paham. Ojo sampai ke kepikiran terus Allah alam bimbingan diri itu kan membingungkan. Al-Quran ujare mubin kok ada hal yang tidak memahamkan. Kayak apa itu kan ma'rodon di dhamil kufar itu jadi sasaran pu'e wong kafir. Jadi ma'rodon yurmana jara Sidin Ali. Dan gak paham ya? Jadi lafad itu ora paham. Itu ya paham. Mulanya Imam Ghazali ketika ditanya bagaimana mungkin kalam kodim yang laisa bi harfin wala sautin kemudian itu difahamkan ke kita yang kita ini khawatis apa? Terus Imam Ghazali jawabnya lucu wis kowe saiki nak mulang jaran atau mulang unta itu kan ada suara yang wong unta ra di akal ya paham misalnya nak his yo maju atau mundur? Nak, maju nak ngerim apa? Iku kan unta ya Pak. Iku konsensus benal unta yin. Ya toh? Nggih. Dadi iku kan apa mau? Gak sempat tahu ku apa sapa. Iso. Is jalan. Ngrem-ngrem. Go. Apa ki maksudnya? Nang ngamuk. Ngamuk ben cepet banter. Tambah bedet apa? Itu kan engko bedhe pakar kabeh. Itu kan semuanya tuh kata-kata sing tanpa kosakata. Iya. Mbok golek ini kampus ya ora ono. Tapi konsensus bena sapiin wa. Ya iku roh kabeh napa? Artinya apa?
ada cara memahamkan yang enggak punya akal dengan kata-kata. Apa meneh manusa piye-piye duwe akal. Senajan ora akan menyentuh Al-Qadim, napa? Tapi bukan berarti enggak paham. Ya kok bojomu bar kene ana paham maksudnya piye? Padahal dari maksudnya piye kan ora jelas. Ya itu tapi paham. Ya itu tapi paham. Paham ya? Kaya tau kali kalau takut, biar habis jatuh di sana. Garing menurut mas. Mas, itu kan kalimat yang rawanok mukot, orang-orang susunan kan? Itu mutadak, takobar kan rawanok. Tapi paham ya? Ya misalnya takoi rawati prospek jam ya dari prospek telas jangan ya ini kayak ngono lah. Satu bukti yang diungkapkan Abu Bakar Al-Baghdadi ini masuk akal. Umpomo tenan iku ghairu mufhim fi adatil Arab atau fi urfil kaya apa cangkeme wong kafir cara komene kaya apa. Oh, arah dari luar dunia. Enak ngomong bingung bingung. Mereka ada ini korban bulian ya. Dong ya. Ya, pokoknya ngono. Ya, hamim, alif, lamim itu. Kayak gue ngomong, tak terang A sampai S. Jadi, ya, suara wong banget. Maratnya corong Jawa. Diperes ya, apa ya? Diperes ya, betul. Ya ngono, jadi benke ya jadi ora paham bukan berarti ndak memahamkan. Ya mau ada kosakata yang kita ini sebetulnya ndak paham kok mau her jajali kan ra roh. Tapi nyatane sapi ku ngerti ya konsensus secara bok wale ya ora roh tenan. Misale terus kowe gawe syariat baru. Sing mlaku digo ngerem, ngerem digo mlaku. Sapi ini bingung. Oh, sahibu bid'ah. Mereka ngelawan apa? Konsensus. Dong ya? Ya mau misalnya bujo mudur, sebab arti ini seneng, kan juga kaget. Tetap. Boleh ya? Jadi kabeh itu ada konsensus ya. Nah, hamim, alif, hamim, kira-kira. Bukti ini apa? Cara Abu Bakar Al-Baghdadi, tidak satupun orang kafir yang memanfaatkan itu untuk bahan apa? Cemoan. Jadi cara Imam Tubari ini ngonten. Orang mungkin nonok kesalahan itu kok gak dibully. Nak panjang itu masalah. Terus ketiga, tapi ini berlebihan. Nah, ketiga ini masalah. Ketiga itu ada beberapa riwayat. Ketika Nabi Mocoh Hamim, orang Yahudi, terus ngitung Kha'u Biro, Mim Biro. Hal siwa galik ya Muhammad, terus dibaca no Hamim, Ain, Sinkov. Terus dibuang ngitung umrut dunia. Tapi itu resiko. Resiko ini nak panjang umrut dunia keluhan, kok gue bingung kan? Wis ra usah tok kok gayamu kaya wong alim lha opo ge mikir ngono. Saya teh wis dadi ayo. Kok repot apa? Tapi cara kula paling masuk akal sing pertama wae cara kula paling gampang. Dadi taktek mentaktek huruf atau kalimat nyatanya mufhim. Ya semau lah, aku serang no kue A, B, C, D. Aku serang no kue A sampai Z. Aku senang lo ABCD, maksudnya tak terang lo secara urut ya. Nah ABCD tak terang urut, gak nasi sampai Z itu detail. Nasi, aku senang lo ABC, mana nih urut? Tenar A sampai Z detail, komplit. Padahal jurang lo sih diterang lo, tapi uangnya lupa. Ya kira-kira. Nah, itu jadi uang gua nak orang paham detail, gua yang ngerti. Ojo terus Allah alam bura dibalik terus. Khawatir ku kowe nganggep iku terus ulama kabeh ora ngerti, ora ngono sing ra roh iku kowe ora maca kok. Dong yo. Dong. Kaya nak raimu iku mesum bling ya. Nak suwung sumpek. Nak stra wae. Sumpek. Aja. Aja. Nak setengah cerah setengah. Tak banting piring arti apa? Banting piring, keluhan piring apa ngamuk? Kau ada yang nafsiri keluhan piring? Tanzilul kitab ya dong ya. Jadi wa alif lamim hamim kaf terusnya ngono. Kira usah ngikuti kaul, sing iku hitungan tahun. Kemudian kita masalah napa?
Masalah. Kau terus golek buktine apa? Mbek tahun-tahun iku napa? Tanzilul kitab iku minallah al-aziz fi mulkihi dalam kerajaannya Allah. Al-hakim fi sunnihi dalam tindak lampai Allah penciptane Allah. Ya, tapi yo misale sajane apa yo al-hakim fi ahkamihi wa fi sunnihi wa fi semuanya kan? Masa Allah mau hakim fi sunnihi tapi ora hakim fi ahkamihi kan yo lucu kan? Ya, mulane tafsir ben napa tafsir tetap Al-Qur'an wa al-jami' napa? Al-jami'. Nah, misale al-aziz fi mulkihi, lan fi mulki ghairihi, mulki ghairihi ora di mulki blok goblok ngawur. Kabeh wae pangeran ngawur iso. Mau iku raja ora Arab. Ma khalaqna ora gawe sapa ing sunah samawati ing pira-pira langit wa lardo lan ora gawe ing bumi wa ma bainahuma illa bil haqqi kecuali ana tujuan sing hak. Ila khalqan kecuali penciptaan sing bil haqqi lan hak. Hak ukuran paling gampang lihat dulu sebab nunjuk nopo kholku ala kudrotina yang atas kudro ingsun wa wahdaniyatina lan wahdaniyah ingsun. Paling gak kena nandur lombok, bon nandur pari, paling gak mbuh piro kadari taweling. Wong bumi kok iso ngelahirno wit, bareng wit ngelahirno buah. Kok iso sing sitok pedes, sing sitok manis. Pisan tok ora usah terus. Bariku mikir rego lagi jatuh ta lagi terus. Apa aja sampe terus mosok lombok buwane nake terus lali pengen. Wah iki larang iki mari sugih. Ilinga iku piye-piye nunjukno kudrohe. Allah. Wis sithik wae pancen ra wali, ilinge sithik wae. Nggo syarat nak kadhe liadul ala kudrati. Nah, ora kok terus wah iki berarti semua yang pas buwane rego jua atau asem ngono. Mungkin aku ya rodok kiai kadang-kadang ngomong ya Allah ya Allah. Mesti ini panen rapanen. Ono we itu dalil kudroy. Allah. Jadi orang panen lah ya seneng. Kabeh pertunjukan kudroy. Allah. Ayo nggak penak lah. Ucap kupak. Lainnya rawali wali. Masa lagi beri tanda orang bakawan. Utak kemi cek ini. Ya, nanti. Mana nandur sih? Gue kudroy Allah. Mereka yusko bima iu wahid kok. Warasan itu. Gitu. Lombok yang sama, buk tandur ning tanah yang sama. Sing lombok dadi pedes, engko sing anggur dadi manis. Engko yo wis ngono. Padahal padha-padha ora iso ikhtiar. Lombok ya ora di akal, anggur ya ora di akal. Padha-padha ora ikhtiar kok iso menciptakan. Lah gedang kok iso mikir, wong kowe iso mikir gedang. Gedang mau wong arung di anak. Mergo dene mikir regenerasi. Iku ora tau rapat cara ngatur populasi. Lah kene rapat rapat. Sing wedi populasi terus rapat ben kabeh. Sing penduduke kurang, sing bojone loro di biyen negara ya, telu ya, sing negara iki sing kurang penduduk. Kan rapat-rapat. Gedang ora usah rapat. Tapi dekne tahu cara jaga populasi ini dhewe. Gedang ya. Lah iku kabeh liadulla ala kudratina. Kaya ngaji rafam kok guyu. Iku ya liadul ala kudratina. Mung ra dhuwe kok seneng. Liadul ala kudratina. Wong duwe tangate kok iso guyu. Iku ya liadul ala kudratina. Kok iso ya. Paham ya? Orang usah diamati secara politik. Masih diamati politik. Oh, itu nutup, nutupi. Oh, itu mau gaya tok keruwetan apa? Kabeh liadullah ala kudrat. Kalau ngene iki lho, kulaan kok entuk akeh. Iku cara aku ya liadullah ala kudrat. Kok menang sing kulaan. Dae gak ngarah tetep menang. Menang wong keramat to. Kula anu kudu ngalor ngidul lek ya. Wong keramat tengok-tengok wis. Wis pokoke kabeh liadullah ala kudratina wa wahdaniyatina. Ya wis pokoke mbuh pisan mbuh pindho ngiling-ngilingan. Ya misale ke pas sumpah kok iso guyu alhamdulillah Gusti, kula kok iso guyu. Diamuk bojo kok jantung ora copot alhamdulillah. Sik ta. Wis pokoke kabeh wis ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Dadi dawuh Allah urusan tak gawe bulat kok ngene ning donya iku ben kowe roh nek aku kudro. Ge bulat ya mang sing wong mulya roh wong ngopi ning pinggir wit terus papo seneng ya Gusti Allah gara-gara aku bupati ngantor barang iku ora usah bupati kok seneng ya ra karuan. Boleh sing ngowo-ngowo ora bupati buka ana mobil ya kepengin dadi bupati. Lah padha din sing bupatine kepengin kok bebas, kepengin ngopi, sing ngopi gobloke sing ngopi lha opo kepengin.
Hadisnya itu ada budak mas, soleh. Ini cerita nyata, budak, soleh, wali. Ada tambahannya wali. Udah itu semua nengepol be pengiran dia jadi muda alasannya seneng dan gak mikir urip jadi dia sebenteng semangat tapi wali bareng ono rojo memate tenan udah ini nak muni alhamdulillah tuh alhamdulillah sehingga we rojo iku kepengen koyo aku rasa kepengen koyo di ini pas sampai mati tok loh ya napa sih urip rojo nak sampai mati rak kepengen rano hisam ora ono keputusan sing salah rano dunia sing melimpah, rano fasilitas sing besar, sing kabeh ono hisab. Jadi ya letani abdan, aku enak jadi budak atau hisabku rara antor. Misal semua kebijakan raja itu kan. Lah sementara anak aku pe mati dari budak itu. Orang arah ngarangan pe jadi raja lah pe mati kan. Ya ono ini masuk akal maksudnya. Masuk akal enggak? Masuk akal. Lu mau balik siapa aja lo? Uang nerang no hukum no way kok panggungnya entek jutaan lampu nih mau nerang no ngono way. Saya ingin nerang no ilmu kelas ayo mengenai gitu. Tapi yo insya Allah gak dihisap semua tak nego lah. Dong ya. Jadi dhisik wali-wali iku pinter oleh ngelola tomake. Manusa ya tau di tomak. Jadi misalnya moro gunung, ya ana wali sing ning gunung. Enak aku timbang raja. Ciri khas wong menang ora ana sing ngatur. Raja di atasan, menteri di atasan, presiden wedi rakyat. Wae walhasil ana sing dikti no. Lah anak aku ora gak ana sing dikti. Fa ana khurun umur siko iku ya aku. Kayak kowe no, bar subuh turu tenang. Pak kebir banyu. Ya tenang ya. Tapi kagak ana sing ngancam suatu saat dijeblosno penjara kan. Ya wis ngono-ngono tok, paling piring pecah kebir banyu kan kisarane ngono-ngono ae. Ya dar-dar-dar guys. Wis paling arek kok kawlo, gak bledek kok ora. Gak mendung kok bledek ya. Tapi kan enteng apa? Timbang gue politik semua rivalem. Ngenteni kepleh setem. Nah, lha nek sing ngopi wae klirune dadak kepen dadi bupati, dadi raja, dadi bupati. Jadi sing ulama udo ngelola. Ane terus ana makalah paling terkenal, mati ya tuka, apa nafsuka mati ya tuka farfubia. Nafsuka, nafsumu awakmu iku kendaraanmu menuju pangeran, farfubia iku sing sayang. Piye-piye sing digawe pangeran ya sing bathukmu sing elek iku. Piye-piye iku sing mbok sujud ya bathuk iku. Tanganmu sing jare cekre, sing jarene ireng, jarene ngapel, tapi ya tangan iku sing mbok sujud. Kowe aja dadi wong goblok misalnya, tapi bathukku elek, irungku pesek, tanganku cikre. Iku cekre tenan nak kowe ora ana gunane sujud, tapi nak kowe ingin hadayat hadhihi yadi iki tanganku sing asjudu laka ya Rabbi. Hadhihi jab hadi sing asjudu biha laka ya Rabbi. Iki bathuk kula. Niki perangkat saya sujud. Niki teh kula perangkat kula di tenaga tanggo sujud. Niki ngomangan kula perangkat kula tanggo salat. Terus hebat kabeh. Mergo kowe ora tau nyifati jasad kecuali lis sujud. Mane Nabi nak ngelem sujud tu tumben kabeh neraka mangan anak Adam illa atharas sujud. Fa innan nar lam takul atharas sujud. Neraka ora doyan atharas sujud. Lah saiki wong ngelem sujud wis ora iso. Ngomong sing dilem duwe teke. Kuwi error stres. Lha wong ra duwe dhuwit rong dina ku jek urip, tapi nek gak ana oksigen sak jam mati. Kowe tau ana wong ngelem oksigen. Kuwi sampean dendam. Mulane kene kuburan ra dikek oksigen. Lah nek wali-wali mati langsung tangin neh ana sing hiburane salat terus hiburane maca Quran. Masyhur wali-wali takoki, kowe nek mati nek nikmat terus kontur moh aku nang. Terus bayangno terus sampe takoki pangeran kowe nek ning swarga mangan ngene, wonten salat Gusti. Baguslah kalau masih ada salat. Jadi dia ini bayang lu swarga tanpa sholat tuh raiso bayang lu. Nah aku gak seneng bu swarga muka sorak. Ah sampai tamit. Ini mau apa ngefly? Abi wa komril lazatil lisharifin. Sewe damu bujus kepin wa khurun in. Wali-wali lucu mas, nak sholat terus nikmat bek pangeran. Andai kan di surga ada nikmat seperti ini ya bagus lah. Kalau ndak enggak ada gunanya.
Alane iku sing makome dakwahum fi subhanakallahumma wa tahiyatuhum fi salam wa akhiru dakwahum alhamdulillah. Dan ning swarga cek wiridan. Makomum ya uruban atroba. Sing inna arsana runa insa perkelon prawan nebar prawan ilang balene. Jadi gue cek gonta-ganti ya. Masuk ya. Ora jeblo aja. Ora usah utang. Wes tuh aduh contoh babon sak akeh. Ora ngara dolan iso. Jadi swarga ana sing makame dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyatum fiha salam wa akhiru ta'awahum alhamdulillah. Ah iku sing swarga sing makame swatara malaikata hafina min haulil arsi yusabbihuna bihamdi rabbih. Dadi hiburane jek maca tasbih. Yes. Ya ana swarga sing inna ansa'nahunna insa faja'alnahunna abkar iku swargamu. Ya wis iku lah. Wong ngeloni wong ngamuk ya ora enak. Dewa amuk ya mari goblok. Jongko. Tapi mung itu gak terima Mas. Mbok asal usule piye ana hadis ngene jarene kiye-kiye menawa nyebut bojone. Tapi jare widodari paling top sing kondur. Waduh, jare-jare kiye-kiye wis ketemu kuna. Kudu dicek ku asal usule kok ndi kok. Yo, terkenal ya cerita iki. Iku sing gawe. Misalnya tenan tak panjang terus latihan. Misalnya aku tenan, tak tenan ke bila segiku. Bila segiku mulia deh. Saya jawab. Saya jawab. Masa gak di trauma. Ayo biar aku tarian aja. Sampai kerja apa medine ijek medine ku ijek ya sisa-sisa karena umurnya bisa suwi pitung puluh tahun nak kapan umur tolong puluh di gue bel-belan patang puluh tahun. Tapi biye-biye gue sing marah iku yang mlebu suar. Umpama kira di bojo terus zina-zina kan ya potensi neraka. Nane kok wong nak ngelem bojo kok aja ngamuke. Aghdul lil basar wa asanu. Jadi pas ngamuk wis biye-biye gue swarga. Iya kan aghdul lil basar wa asanu. Meskipun aghdune ora krana wedi pengenan yo wedi dekne. Jajal ya Toha pidato Mas. Kaon pangeran kan mesti wis ana Mas. Nyatane jelalatan. Pasang butut. Langsung awudu. Yen aku ben roh bukti hadis awudu lil basor. Toha pidato pasang iku Mas. Zaujae pasang. Oh ora terima awudu. Yo langsung rapel ini. Tapi langsung goblok. Ya, tadi kena benar bukti hadis wa inna wudu. Iku pasang apa? Pasang ning arep. Suwi ya. Bareng bojone MC-ne Wayu meneng. Ya. Tapi wis ben dihisab pangeran. Ja'al tani ahwanan nadhirin. Zaman ra ono bojomu aku delok mbok baro bareng. Ono bojomu kaya wedi. Sing pangeran iku sapa? Jadi Allah itu saking giro, ini ada orang maksiat atau di makhluk itu ngendikannya aja'al tani ahwanan nadhirin. Jadi nganggep aku wong sing delok paling sepele, sehingga ada bojo wedi, ada aku rawedi. Sing pangeran itu, sopo, ngerokok kayak anak-anak. Tapi pangeran saking api ya mas, ini gue maringi jawaban dari Kanjeng Nabi, dawuh Nabi. Nah kalau apalah hadisnya, tapi kena nasib pembejo dawuh Nabi. Lukina hujadah, terus kayak diwarahi bik pangeran, ngeten gusti, urusan bik jenian itu gampang lah bik. Kadina pangeran apa ya? Jadi pangeran gugat dia, mas. Tapi diwarai. Nah terus gusti. Nah jadi kan buat nanti banteng miring. Jadi masuk tak warai ke hati sokeng.
Kau apal hadis ya? Rojautuka wa khiftun nas. Rojautuka wa khiftun nas. Nah hubungan mbek jenengan bawaane ku arep-arep. Tapi nak mbek niku waduh. Ya ngono nak penjelasane. Nak mbek niki waduh. Nah iku apal ya? Hadis iku apal. Tapi nak nasi pemerate iku ora lukina hujat. Pangeran takok terus kowe gak iso jawab. Baris. Pas pangeran tersinggung aja al tani ahwanan nadirin. Napa iku mbok kopi mbok go mati dadi. Yes, ya semoga kula suwun sing ditanduran duwe wedhus woke manak ya nunjukno kudrohe Allah. Oh, ora kok terus manak kok mau siji ora loro. Duh ya tekem ya. Ya pisan-pisan niku kabeh sing mbok royu liyadullah ala kudrotina wawah dene dina. Bujur anak telaten iku ya kudrohe Allah. Ya ya. Lihat sitok ya abut meneh telu. Liyadullah ala kudrotina wawah daniyat. Wajalilan koron ajal musaman kang wis den sebut kang ditentokno. Ila fana ihma maring resake langit lan bumi yaumul kiamah. Waladina teung age kafaru amma ungdiru saking opo sing diwedekno sapa kafir. Khuwifu tegese den kei peringatan sapa kafir bi iklan menal azab iku muriduna iku mengko kafir. Kul araaitum. Niki termasuk ayat-ayat favorit kita sebagai ahlun nazar. Jadi Allah itu meskipun pangeran, saking apike iku wong liya musuhe lah dikei hak angen-angen apa dikei hak. Nah, kula bolak-balik nerang. Jadi kira-kira nak dijawabno ngeten. Kamu menuhankan selain saya itu tidak apa-apa, tapi mbok yo ono kompetisi Tuhan. Napa ono kompetisi Tuhan? Dan di antara aturane sing dadi pangeran sing gawe langit bumi. Jadi gimana ono aturane lah. Nah, calon presiden ono aturane, calon menteri ono aturane, calon bupati ono aturane. Mosok dadi pangeran ra ono napa? Aturane. Dadi aturane dadi pangeran mau madza khalaqum minal ardi am lahum syirkun fis samawati. Mbok yen ada di pangeran ku dikira-kira. Ya mengerani bumi ya mergo sing gawe bumi, mengerani langit ya sing gawe. Ora melok duwe, ora melok gawe, ngerti-ngerti dadi pangeran. Wong ora menang ning KPU dadi presiden aneh napa? Paham nggih. Ora tau ngaji kok pidato ku yo aneh, kecuali kulaan ya. Dadi kabeh ono aturan main napa? Aturan main. Mulane nek ngaku pangeran, dewe pangeran arek itu gak apa-apa, tapi aku kei ngerti, dewe pangeran aku kei ngerti logikane piye? Kok pangeran selain aku logikane piye? Sawang ngendikan bi aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun fis. Niki kula waca kene tabaruk kalian Sayyid Muhammad nggih, Sayyid Muhammad Alawin. Mun durung ana mawon niki teng kitab napa mafahim yajibu napa antusakha. Kitab niki lami kula sinone. Nggih tak sinone khatam yo paham, yo ora lali. Suwadihil qaidah ya min ajalil usul. Allati yang bagi antut taba atau antut ba'a fid da'wah atau antut taba'a fid da'wah ilal Islam. Model kul aro'aitum, Quran memberi hak ruang berpikir musuhnya napa? Misalnya Kanjeng Nabi, bek pangeran dilepas. Iki lho Muhammad, wong sing tak anggap dadi wong sing tak angkat dadi nabi. Silakan cek. Lam yakul ahadun nal kufar innahu fil madi zana aw saraka aw kadza wa kadza. Law kana dzalika mawjudan, mesti mereka entuk ghorot. Umpama Muhammad di masa lalu saroko atau di masa lalu zana, kau apa cangkem wong kafir sing kepengin jatuh no kayak Muhammad. Tapi lam yakul ahadun minhu. Jadi wong kafir satu pun rano sing ngungket-ngungket masa lalu nih Kanjeng Nabi. Iku nunjuk no betapa Nabi itu asdaq orang yang atqal atqiya hatta indal kufar. Paham ya? Mengani pangeran nantangi am lam ya'rifu rasulahum. Lah aku ngongkon Muhammad tu rasul sing ma'ruf. Orang sini kamar atau metu terus wong antah berantah orang. Nabi dikenal mulai lahir. Balik ke yuning kono murah ke yuning kono komunitas dan kabe titip duit titip apa-apa ya amanah. Mulane Kanjeng Nabi dilepas mbek pangeran dengan kata-kata amlam ya arifu rasulullah fahum lahu mungkir. Kaya apa? Lah mesti niki kiai yo ngono dilepas ae. Ojo kok pidato ora wani didolani ning omahe. Mereka omae orang sih, orang rapati kiai betul. Mereka nengomae rapati orang ngaji. Orang usah ngono, nak kau jangan solat tenan, lepas saya loh, lepas saya. Nak banyak kau solat tenan, bujo bujo aneh di tiram masa. Lalu kau pedelek no sopo nganti rawan itu. Misale di masa itu, misale. Oh,
Umarung marung ae kok delak-delak delak, apa jebule ape nyadat. Mula ngrebosa rader iki cara Jawa. Masalah. Amlam ya arifur, mulane nabi ku ciri utama nabi ku cilike kudu ning kampunge. Yo disekseni wong. Mulane ora ana nabi kecuali kaume muni laqad kunta fina marjuang qabla hada. Manusia harap. Nggih to ge matur kiai ku nak kiai tenan cara Mbah Mun wani kiai ning kampunge. Ke sing roh cilike roh tanggane. Peranane sapa? Rekra jelas kok terus golek daerah sing ra roh. Masalah lho. Yo ya ra nak rapapane sira kok mau cerita ae. Cara go kompetisi. Kayak cerita rasa tersinggung biasa wae. Maksudnya kan cerita kanjeng Nabi. Ora nak kiai ra ideal robo wong kiai ora nabi napa? Ora nabi. Nabi ku didesain jan sempurna sampai diutus di komunitas kaumnya. Dan Allah yang lepas ya mas santai amlam ya arifu. Selamat. Wes kena nyual ganteng ya paling ganteng. Nyual nasab ya paling nasab. Kasus randuwe dan digelari al amin. Kurang apa? Nanti nyai bedo yang nyai kanjane. Lho kula nyai masih obek kanca alumni sarang ya bedo. Kan kita zaman mondok ra di masalah. Dan nek misale ke mondok sekolah ra tau munggah amen kita. Terus nyai jare kancane, lho kok iso? Membuat lain. Kayak gitu cerita rasa tersinggung biasa lah. Tapi misalnya kira sempurna rapopo orang nabi, orang nabi. Tapi pengiran yang lepas mas, amlam ya arifu rasulullah, fahum lahu mungkir. Allah yang lepas dirinya juga gitu, orang popo. Aku nambah pengiran orang popo. Tapi pangeran aneh aku iku piye? Aruni madza khalaqu minal ardi am lahum syirkun. Lho aku lho oleh ready mulang jalan ora apa-apa, tapi ke moco. Ning ngarepku. Ora usah ning ngarep Imam Suyuti, ning ngarepku. Opelan pelo. Ora wae bledek lah bledek ya. Iya ten ruh Imam Suyuti wis tangi ya. Om Mesir langsung utang. Ya itu jenisnya wani. Nah, terus ngintikannya Sayyid Muhammad ini kalau mau sih. Lakot aktol, beliau cerita tradisi Quran itu ada dialog. Lakot aktol islamu al-fursota li'a'da'ihi linnadhur wat tabassur faqal wa'in ahadu minal musyriki naslah jaruka fa'ajiru hatta esmah. Gak apa-apa, anak gue nentang Quran silahkan belajar Quran, gak apa-apa. Orang kok kita nutupi Quran bener konangan musuh. Terus Sayyid Muhammad, gak apa-apa gue belajar Quran. Mereka ya Islam beda, memangnya masalah, ada masalah apa dengan Quran. Misalnya Tuhan mau balik, gak apa-apa, cek zaman aku mondok tangkir, tak ada kancak-kancakku wani. Misal, tapi kiai ragu tu sempurna kaya nabi. Geleng-geleng ya, kiai ragu tu sempurna kaya nabi. Saya sempurna aku nabi, ya ya ya. Ya, bujo yang ada, kita jalan yang diti, bujo-bujo. Memang masalah apa, nganti rawani itu ada apa. HP ya bodoh, nah HP bersih, kau nyekel. Gak usah sandi. Gak usah pin apa. Lepas apa. Iku ini kalau gambarin apa. Ya tadi iki jenis lakot atau al-islamu arfurso. Islam memberi kesempatan li'ak da'i maring musuh-musuh. Terus wa'atol fursota li ibda'i ayyak dirodin awih mafumin aw burhanin fi nafsil mu'arid al-mu'anid. Ini hebat, ini Sayyid Muhammad itu kan dokter, beliau dokter ilmu hadis di Mesir. Jadi tradisi dialek, tradisi mendengar, no? Islam itu memberi kesempatan penentangan apapun, gak apa-apa. Wong nentang Islam pengiran ra apa. Terus faqala ta'ala kul hatu burhanakum in kuntum shadiqin. Islam fair aja, Quran santai aja. Lho kan ora percaya Muhammad nabi, ora percaya Quran wahyu silahkan gawe dalil tandingan. Bila perlu gawe Quran tandingan. Nak ra iso Quran tolong jus kakean faktu bi asiri suwarim mesti ya semua surat ae. Nak gak iso sak surat ae. Lah saiki gal kowe ngiyai lagi ngene nek orang ora percaya gegerem. Oh iku wong hasud terang andel aku. Jebule bener sing ra ngandel. Kowe kurang nabi ora usah ngono. Nek ana sing khasut jare kulo nikmatin maksud. Ora usah ngono. Berani kuat. Dong ya. Nah iki mulane aku wis masyaallah Said Muhammad.
Jadi beliau ketika cerita akademi ini kitab mafahim yajib antusoha. Ini kita saya mukadimah. Ya saya mukadimah wis topik. Wa talaba minal musyrikin ayyang guru wa tafakkaru fi amriddin tarotan munfaridin wa tarotan mustami'in. Wa dzalika fi aqdil majalis wan nadawat litasyawur fi haqiqatiddin wa haqiqatidda'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah menyuruh orang kafir musuh-musuh Islam, silakan Anda diskusi terbuka atau orang dua atau terbuka mutlak nadawat pakai khalaqah apa ilmiah, silakan Anda diskusi mendiskusikan aktor Islam yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Quran siap saja kul innama a'idzukum biwahida antakumu lillah matna furada summa tatafakkaru ma bi sahibikum min jinnah. Karena Nabi, karena Allah itu pede. Kenapa enggak, kenapa pede? Karena ngutus orang yang enggak punya masa lalu sing macam-macam. Nasab untuk ganteng, untuk amanah, untuk. Ya, tapi misalnya Allah maksumno kuwe. Terus kon neliti piye orang diteliti konangan. Dong ya. Saya mulane nak wani nyai tenan kudu terbuka. Wis. Mulane cari Imam Sa'roni ono wong kok diskusi atan aja nasir niku wis wong masalah. Wong ilmu kok ra wani terbuka ra wani. Jadi iki ning kitab Mafhim Yajibu Antusoha. Jadi Sayyid Muhammad itu cerita atas nama diskusi atas nama. Jadi Islam lah. Dawisan Muhammad ayat-ayat model gitu tuh min ajalil usul allati yang bagi antut tabi'a fid da'wah ilal Islam. Lho kula nu roh rasane urip teng Jogja, roh rasane kumpul tiang Jakarta nggih tiang mriki. Enggak apa-apa kowe rasa kuatir. Bukhari dibaca siapa, Muslim dibaca siapa, kita tahlilan, kita istighosah rasa kuatir. Nak pancen kowe iku ahlul ilm, kok usah kuatir diteliti napa? Gak usah khawatir nama? Diteliti. Dalil nanti yang Nabi ratau tahlilan. Saya diwale. Terus Nabi ratau moco kalimat thayyibah. Memangnya tahlil moco apa? Nak kue panjang wong pede kan iso wae. Misalnya kafe itu rasa wae diteliti nak ke kafe tenan. Bareng dites surat suara. Ojo ikut lah. Senjung selom pulau aku kulhu. Langsung khataman oh. Sing nganti wedi diteliti mergo mas masalah. Lah, berhubung Rasulullah iku mboten tiyang masalah, pangeran gak apa-apa kok. Dawuh Sayyid Muhammad oleh istilahno wa talaba minal musyrikin ayang duru wong musyrik ayo delok Muhammad wa tafakkaru fi amriddin. Wis tarotan faridin dhewean yo oleh, mustamiin yo oleh. Bi adil majalis wa nadawat li tasawur fi haqiqatiddin wa da'i Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamane wong nak bener ku pede napa? Mulane Kanjeng Nabi dilebakno Quran nganggo istilah amlam ya'rifu rasulullah. Memange dadi rasul sapa? Memange wong kok tak takokno. Memang ketemu gedhe. Ketemu-ketemu wis rebanan pidato ora. Mulai lahire ya ning kono, bapake jelas wong tuane, lahire ya ning kono diseseni wong akeh cilike wis ganteng amanah ra tau diperilaku sing salah. Kowe ya percaya tenan dhuwit-dhuwitmu mbok titipno. Neng tareh-tareh Nabi itu terlambat hijrah di antara sebab itu mereka titipan itu dunia ni wong kures dibalik-balik nak kafir kures. Aku weh aku pakai titip titip masjid kok dada aku. Oh nujuk mentol dalil lalu lama waras satu. Aduh. Ustaz, itu dalile ulama wajib istighfar. Orang dalile lalu lama waras satu. Wah aneh-aneh. Wong kene iku wis siap, Roh Kiai Salam siap wong ora nabi wae. Tapi aja sok-sokan ngono. Nek kowe jek ngono dalile aja ulama warasatul. Wis dalile wa akharuna tarofu bidunubihim qolatu amalan sholihah wa akhara. Aku ngrumat masjid ku apik. Dene rondok-rondok kliru ku yo wa akhara. Tapi nyatane masjid iku mlaku. Muka-muka apik ku belek ku apkeh apikku. Ngono kan pangeran seneng jujur yo. Kliru dalil ulama. Kalau ini termasuk ulama semua tentang nanti dalil hadis ini. Kau tahu tuh mau aku dalil itu, betul nanti kan? Mereka aku jaga nih kiki tahu keberatan, keduren maksudnya aku. Lalu Nabi aku maksum, nama? Ya yes, dalil itu sing gampang-gampang. Semoga yes, nggak sholat madem bulan sampai. Gue sing enteng-enteng, apa? Oh, Nabi nangis istilah, nih yes, gelem sholat zakat, wasolo kiblatana, sholatnya yo madem. Kiblat, yes, ini sudah kholal jannah. Oh, jadi Dawud Sayyid Muhammad itu model dialog itu min ajalil usul, apa? Min ajalil usul, sing yajibu antut taba'a fit dakwah.
Misalnya kita mau coba Bukhari, mau coba, kita rasa khawatir disalah, nuwong kok rasa salah. Tapi ojo terus, sing percaya murid temto, sing darani ke laduni mau santri muto, wong liar meragukan. Ngono. Sing kultus nomo komunitas itu, gue ngomong 10 berarti bayar piro, gue nganti darani. Terus darani laduni, guru ini Nabi Khidir masih. Jadi rambutnya gue ntar, ngerau no singi so ngetok. Ini rau sangono, namanya dicek, kau. Tapi misalnya buat jajal kayak kurang pegawaian lah lau. Cuma maksudku wis terbuka wae dawuh Sayyid Muhammad iku terbuka. Nabi yo dilepas. Iki lho nabiku jenenge Muhammad. Cilike ngene keluargane iki dilepas. Mulane istilahnya Quran opo Mas? Amlam ya'rifu rasul. Ndak mereka ra kenal. Iku kan yo rasul sing di masa lalu di keluarga. Nyatane ra iso dicek kesalahane. Mulane ketika nabi dakwah yo sing bingung wong kafir, bingunge ora kok perkara apa bingung golek salah. Lah anakku ora dakwah, musuh ora bingung tenang kok. Kerjane akeh kok. Akeh salah. Mulane wiridanem ujug dalil alulama warasatul anbiya, ustaz juga manusia. Ya tak warai jargonem ujug alulama warasatul apa ustaz juga manusia, kiai juga manusia. Ya anak apa itu duren. Kecuali ulama-ulama sing kelas-kelas top. Sing top-top ngono. Kok saya tumar ngono sing ngono lah ngono wis dalil ngono ora apa-apa lah. Sing sing top-top tenan. Awak dhewe dalile ora usah ngono. Keduren apa? Ya kiai juga manusia. Ustaz juga manusia. Bahkan sangat manusia. Wah sing dalil ngono iku ben Said Ahmad, Said Umar sing wis wis wong sepakat lho. Ngawak dhewe kan wong mukhtalafa lho. Nak kaya muni malah mutahama lho. Ora tin wong mukhtalafa lho. Mutahama lho. Madnun teh. Ya, tapi aku senang. Aku senang mbek dhewe Said Muhammad. Kula niku pengagum ayat-ayat dialek. Cuma riyen tak pikir nggih, mergi kula sering deres dadi ngertos. Ternyata itu dibuktulis. Saya ulang lagi, kula riyen seneng karena sering baca terus ngerti. Ya, ternyata itu ditulis Said Muhammad dimaklumatkan beliau min ajalil usul. Kau nak wanita dakwah tenan itu dakwah sing terbuka. Ya misalnya kita dituduh misalnya tahlil atau mitoni majid atau dituduh kuno apa ya kita baca terbuka aja. Memang teksnya seperti itu. Jadi ya rasa terus fanatik kuno atau ngafuhari faura kuno. Kita kan ngomong ngenat madzhabul arba'ah. Madzhabul arba'ah anu sing kuno atau sing ora. Ini biasa. Wai. Ya cuma aneh misalnya seragam banser orang kuno kan ngerti kan pas seragam, kenapa seragam yuk? Ya biasa maksudnya ya biasa lah, masalah ilmiah itu biasa ya, misalnya Ramadan, ya, kalau ingin loh posone awal, awal apa gurih? Gurih ya? Gurih, kok betul bareng jadi aku termasuk ya di antara yang saya kagumi teng Quran iki wae. Kaya apa Allah sing pangeran nae ngekeki hak kompetisi. Gak apa-apa liyane aku pangeran ora apa jare pun tapi aruni madza khalaqu minal ard. Gak apa-apa aku laren waktu jalan ora apa-apa maca kowe. Jajal Imam Suyuti ku jek ikhlas ta ora. Terus langit tuh ngreaksi ta ora. Pintu langit dibuka malah ditutup. Aturan maine jelas napa? Lebih baik jalalan kan nafsiri Quran lho ora anak jalalane karangane wong lah Qurane yo. Nak jalalene karangane wong lah Qurane yo. Manane ora karo karuan jari Jibril dhisik ora ngono aku nurono iku ora ngono. Kok dadi ngono. Kok dadi ngono gawenane muselama opo piye kok. Lah nak maca bentuk lafate salah nggih Mansur. Qurane sing salah macane ora jalalene maca Qurane wae. Ora karo-karuan. Lan akhirnya wong alim-alim dhewe gelem maca. Kula nate ketemu wong alim alam haram kira mulang tafsir. Perkarane diulang wong liya kok ribet. Jane kula ge, tapi kula tetep khatami sampean. Awas, awas khatam kan pangeran leren kan gak disalah nang khatam. Tuh gendi wong bulat-bulat ta Allah, kok rame-rame apa dunya. Sing kok ben Jibril wa Israil beraros pokoke. Kok iku urusane antar malaikat to. Ya kan koordinasi iki piye dilereni ora sing sing lereni kan Israil lho. Dari Israil kok gak apa-apa rame-rame apa? Ya. Ya dari eling-eling dewe Said Muhammad kula waos malih ben sampean ngertos lah.
kayak apa fahami beliau Sayyid Muhammad ning Quran. Jadi ayat-ayat dialek iki dawuh beliau itu wa hadhil qaidah ya bin ajalil usul. Kenapa min ajalil usul? Yaiku bentuke aqtal fursah al-Islam aqtal fursah li ibda'i ayati radin au mafhumin. Islam memberi kesempatan penentangan apapun. Misalnya wong ragu mbek Muhammad silakan. Cek, ngono. Cek. Mesti kon ngecek prilakune ora cek Kristus gak apa-apa cek. Lah dicek memangnya ada masalah apa dengan Muhammad? Lahire yo wis ngene iku prilakune apik wis. Lah jajal kowe misale ana wong ra percaya kowe, bojomu ra percaya kowe cek. HP-ne ora usah wong. Pemene dicek transferane. Masalah. Wingi kok do. Cek kae nek pas pengajian kok suwi ning arep ono opo cek kae. Wingi ngarepe munip kabeh kok cepet. Bareng iki kok so. Oh, cek. Alhamdulillah. Boleh acara fataya tapi Mas Aye. Suwen dia. Ya, jadi wa'atul fursata li ibda'i i'tiradin aw mafhumin aw quran fi nafsil mu'arid al mu'anid apa fi nafsil mu'arid al mu'anid wong sing ngingkari islame dikei hak napa diskusi. Al-Qur'an ya bodoh, Qur'an juga dilepas sama Allah. Enggak apa-apa kamu saya ngikul fa'tu bi asiri suwarim mislihi muftaroyat. Lho Qur'an koyo apa apik iki Mas? Malah muni muftaroyat. Wis akeh nggae Qur'an 10 surat. Wis bong-bongan lah, sing penting mirip-mirip lah. Muftaroyat. Sing yo tetep ra iso. Jadi fair, aku itu dia yang orang cocok bingung ini, nabo? Mesti kita tenang ya, orang cocok kayak santai. Nah dari Imam Syafi'i lo paling apik kata-kata. Aku itu sering terganggu be wong sira seneng aku. Falam mazakar tu istihna i anhum. Barang tak angen-angen jubli wong ora penting ganggu aku. Lah apa tak pikir jubli ora penting. Kedua ora kode ini. Ya ora jenis wong ngawi sing mbok senengi ya nek ditentang wong sing mbok senengi ngeluh ae. Dadi kena ngadepi wong sing ora cocok kok. Falam madzakartu istighna'i anhum. Aku ora butuh kowe ngaji ya ora ambek iku. Kerjamu ya ora ambek iku. Donaturm ya ora. Ora iku kan wujud tuh kaadami wong kene ora apa, Mbok? Apa kepikir? Lah apa kepikir? Ayo cari Mas Safi. Ono ya dadi wa apa wa hadhil qaidatu ya min ajalil usul allati yang baik antuttaba fi dakwah ilal islam takot atol islamu al fursata kesempatan di adahi lin nazar wat tabassur faqal wa in ahadum minal musyrikin astajaruka fa ajiru hatta yasma'a kalam. Lho kowe siap dicek wong musom gak siap Quran siap hatta yasma'a. Lho nak wong kafir ra percaya Quran gak apa-apa man. Gak kondolan ning gonmu cara jawane kondolan ning gonmu ya ben apa ngaji. Masalah apa dengan kan enggak ada masalah. Kanjeng Nabi juga enggak ada masalah. Ashabu Rasulillah akhlaknya ya ora masalah. Wong sing ahli Quran ya kerjane ngamal ora diamali. Masalah opo? Dhisik sing mulang agama ya ngamal ora di amal. Masalah opo? Ana kowe saiki dicek. Ya dadi intine iku terus dawuh Sayyid Muhammad wala buta min idhariha wa watiha baina yadil ulama wal bahisin li dirosa wan nazar. Bahkan kitab saya ini pun dawuh beliau, kitab saya ini pun enggak apa-apa kamu cek. Enggak apa-apa ada diskusi-diskusi mendiskusikan tentang kitab saya ini. Jadi walhasil gampangane iku beliau ngendikan pokoknya kebenaran itu lepas wae, napa? Lepas wae nak pancen iku bener hakikat tetap apa istilah ning Quran ten wa amma mayan faunnas fayamkusu fil ar. Engko nak sing batil kan fa amazabatu fa idzabun apa? Sufa. Engko penumpang-penumpang gelap ra ilang dhewe. Ora jelas-jelas hak-hake ora ilang dhewe sing hak. Nah, tapi nak sing hak wa amma mayan faunnas fayamkusu fil ar. Oh, dadi mulane kula termasuk kagum tenan mbek asa adat-adat Quran sing siap dicek. Cuma kula riyen pikir ku mboten sampai ada penulis sing menuliskan itu termasuk min ajalil usul.
Karena Sayyid Muhammad ngendikan model dia lagi wadil qaidah hiya min ajalil usul allati yang bagi antut taba'a fid da'wa ilal islam. Beliau ngendikan laqad aqta al islamu al fursata li a'da'i. Ya mau termasuk kamu, nah misalnya wong ngecek Abu Jahal mbek Kanjeng Nabi, wong kafir lan darane man huwa ayyuhuma amanu intak, sing paling kena percaya mesti jawabnya ya Muhammad. Napa jawabnya ya Muhammad. Ketika Nabi diimbargo ning Syi'ab, kok kabeh wong nyalahna Abu Lahab. Padahal sing nyalahna Abu Lahab ya cek kafir mesti. Sing nyalahno ya cek do. Cek do kafir. Masyhur ning ngono cerita-cerita. Paham ya? Dadi wong iku nak pancen bener tenan, iku bawaane iku menyenangkan. Saya alulahum rahmanun apa udah. Quran kurang kelirune. Roh Nabi Musa ku ya sempat. Lah kuwi wis kiai kok wong roh kok rodok. Piye piye iku? Mulane sementara iki, sementara wae. Aja dalil alulama. Sementara. Si dalile apa ustaz juga manusia. Sawa-sawa. Mbok ya nak ulama sing kelas-kelas top monggo lah. Nak dhewe aja lah. Wae ustaz juga. Iya, engko nak kurang marem ya sangat. La ajalil usul sing dimaksud Said Muhammad diantaranya model-model Quran gitu kan apa aruni madza khalaqu menalar. Nak pancen ke mengerakno asnam-asnam iku, makhluk-makhluk iku. Ya ndak hanya asnam lah. Pokoknya kalau kamu menuhankan makhluk-makhluk itu, dawuh pengiran bi aruni madza khalaqu. Tunjukkan ke saya reputasi mereka itu apa ketika penciptaan langit dan bumi. Akhbiruni maing opotot ya semuanya baru kaya ngaji dari para pangeran ya kudu yakin para pangeran. Paling tidak kue diskusi apa sing didiskusi enak Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahas bahasan sing dibahas Allah Subhanahu wa ta'ala. Ramen duwek, duwek buah pun puangkat duwek. Mungkin nantuk tak lumayan orang ya. Koyak kok cari budi. Misalnya bakas babon untuk babon, bakas duwek untuk duwek, pangkat untuk orang kabeh gimana. Ngono-ngono ku pangeran yo maklumi pancen isane ngono apa. Mae ngopo wae tatuna kang nyembah sira kabeh tak buduna min dunilail asnam, misale asnam jane yo ora kudu asnam wae semua makhluk yang dipertuhankan. Maf'ulun awwalun aruni merohno sira kabeh nek ingsun akhbiruni tak kidun madha ing apa khalaqu maf'ulun sanal ardi bayanuma minal ardi dadi bayane ma masine madha amlahu manata iku diwengake sirkun utawi napa sekutonan napa iku keterlibatan musyarakatun Imam Suyuti nak yen. Nah iki bener wajib bodhong. Sirkun kan kuwi kesuwen darani sirik ku sirik billah. Padahal ning kene maknane sirkun napa musyarakah. Nah, iki kudu anut iki napa? Nggih kula nggih ngerti kok waya anut mek waya balela mek waya tengah-tengah ya roh lah. Manjen kula kiai. Senajan toh aku ra tau dalil alulama. Ra tau dalil. Sajane aku rada pantes sajane tapi wong liyane ngene-ngene iki ra pantes melo-melo ra pantes. Sajane lu nak nggo pribadi rada pantes tapi wong koncone ketok e kok. Ana soal dini kaumi. Ya koncone ra pati kiai tetepi dalil alulama waro satul. Nah, dicek aku ora apa, dicek ngene-ngene iki. Lah nanti dijajahi Mbah Mun nggih ngoten. Pokoke hak al ulama wal aulia yajruna majruna. Wong ulama tenan wis kaya umume manusa. Dadi kene wis ra gawe kuota utawa gara gawe apa kelas mentor bae iki sing nganggo ukuran-ukuran umum napa? Ukuran umum. Wis ngene-ngene iki lah kiai ya rontok utang sithik-sithik, ning omah ya rontok wedi sithik-sithik, wis ngaji ora paham sithik-sithik. Wis urip wis di khayal ya ora kasil sithik-sithik. So. Enggak mati ya rada lara sithik-sithik. Moke aja nemen-nemen ya engko syarat apa? Sithik-sithik engko syarat. Engko syarat dadi manusa apa? Wae ibu dewe Imam Ghazali kula nate cek teng Ihya redaksi ngoten. Al ulama wal aulia ya juruna majruna. Dadi sak manis kok umume wong. Mulane kathah wali sing kabundut kaya sare tapi Nabi piyambak ngrasakno kangelane sakaratul maut. Padahal Nabi bisa di atas wali. Kau Nabi kepengen nunggoni umatnya sing ngerasakno sakaratul kaya umumnya. Sampai nyon saya pesen di sirati-rati banyu min sabati kirobin apa? Saking innalil mauti apa? Sakarat. Saking api Nabi corone kode Israel wis lah aku malah paket umum ya. Padahal kayak apa harusnya Nabi itu dapat makom yang tidak harus ngalami
seperti itu. Mana aku akhirnya jadi ulama ingin iki sebebo goblok, tapi ya sebebo toh. Ojo tenan ya. Sebebo keliru, tapi yo, yo keliru sih sih. Gue syarat loh. Syarat. Sebebo sawangane butuh duit, tapi ojo butuh tenan kok. Kok terus dihitung. Naning Batam sak titik buat telur. Bareng sak titik engkau sih. Aduh, barengan yo. Kira apa deh, Pangeran Ghafur Rahim, mau Pangeran Nabi Nabi, gue kok geger. Pangeran yang tenang ayo, Pangeran Goniun Hamid mah. Ya setuju ya, Dewi Said Muhammad ya. Jadi model dialek min ajalil usul. Tapi gue tak jaluk, ojo meraktek. Ada gue yang jopo, mungkin arah percaya aku ngusulnya cek di kampungku. Lagi awaluman su'ilah langsung takok. Wuh, nak utang ranya ur. Ojo, ya, nak gue ojo siap dicek apa. Tapi ke dalil man satara musliman, satara Allah. Yo, ojo, ya mau dewe luar biasa. Tapi akan gue awakmu ojo, no, gak kuat ya. Fi samawati fi khalqis samawati wa fi rabbil langit ma awas wa am bi ma'na hamzatil ing. Kula maca ayat ini seneng banget. Nerangno Quran seneng. Dipare kula iso haji bolak-balik ben nerangno iki seneng nerangno iki. Mergo wae nggih. Ilmune Quran kanggo Islam sak donya. Cek sing mlarat, cek sing ora, cek kaji, cek ora, cek kiai ora, ora kabeh butuh ilmune Islam. Tapi nek sing ilmune kaji mung kanggo sing wajib. Kaji. Ha kaji yo wis umume wong kaji wis melok kaji. Umumnya orang pisan ya mbah lah. Aku aja nih seneng pisan tapi ya mbah terdiri. Gak boleh ditawani kon mimpin haji kan mimpin apa aneh. Misalnya tenan aku aja juga aja iri. Aku punya kita ya pantas. Lah misalnya orang ya apa-apa kayak gue ini. Umumnya uang. Lo kalau kaji bodoh ibadah ya sing pas-pas. Wono wong itikah sungi-sungi aku wis iku ora pati umum bagus bae sing umum-umum salat jamaah bariku golek warung ape jamaah ya warung neh ngopi bariku mulai go roti mangan warak glegen turu ngono gayane Mas tak subuh ke susu Mas dadi koyo islami tenan lha pancen turune mergo mepet koma dadi kesusune ora perkara saleh pancen rutine sementek ge maksud aduh. Jadi sama ada yang takut saya dulu, saya ngira ulama itu ibadahnya sepi lah jenis kok biasa lagi nak kecewa, gue lihat ulama liya gampang kan enggak, Gus, enggak, kalau ilmu saya ikut antum, kalau ilmu saya ikut lalu itu rapuh ini biasa makrifat itu, dilatih makrifatul khalqi ini biasa urusannya sampai pengeran, latih urusan sampai makhluk apa penting ya betul apa penting ah api tenan mah seneng abe Dewi Said Muhammad eling ya jadi model dialek siap dicek min ajalil usul tapi ojo praktek no ora usah ngomong pidato ning saling Lamongan sing waduh lah ning Batam kalau enggak percaya Tuha siapa cek awalu man suila kancane tau mondo. Waduh. Serau saja apa mansatara musliman. Satu. Wong nek sing ditakoki bojone. Riyun nggih setia, sak ujug sugan. Apa ya? Min ajalil usul allati yajibu an tutaba'a napa fit da'wa ila Allah. Madza khalaqu maful minal ardi am lahum syirkun fis samawat. Ma'a wa am bi ma'na hamzatil ingkar itu nih koyo wingi sing geger ora ono hamzah diwujud ono apa. Sebenarnya wa am bi ma'na hamzatil ingkar. Ituni kan fis samawati tuni ada kira kita kan nak guru-guru ngaji am lahum syirkun fis samawati tuni terus fis samawat ituni. Itu
utawa itu nekakno sira kabeh ingsun bi kitab iklan kitab munazal ing ngantiro min qabliyata sring Quran. Nah kowe pancen ra percaya Quran ya golekno kitab tandingane sing padha ambek Quran. Nah misale golek Quran sing persis rano au asaratin min ilmin utawa bekas-bekas ilmiah sing mirip Quran ra apa-apa. Sementing kowe golek tandingan ing kuntum sadiqin. Ngaco kok nentang Quran terus gak duwe tandingan. Kowe apa hebate Quran? Gak fan. Kowe nak ragu Tuhan alim buktekno nek kowe sak dhuwure. Jebule urung dibuktekno kowe sak dhuwure kan yo repot. Yo aja ngono buktekno ten. Buktekno sih. Jebule tuh golekno kancane wah ya nyoro nang. Tapi top tenan Quran yakin ta urung ana masa kitab suci sing Allah piyambak sing dawuh tapi siap dicek no. Siap napa? Dicek. Nah, Kanjeng Nabi piyambak siap dicek sampai Nabi dawuh ngene, Mas. Kul iniftaraituhu fala tamliku lani minawahi syai'a. Misale aku bodoni pangeran, aku serah kok berurip nganti saiki. Mesti langsung diadab. Mulane walau taqawwala alaina ba'dul aqawil la akhadna minhu bil yamin. Kaya apa sing gawa Quran piyambak iku maklumatno nak siap dihabisi pangeran nak pancen dekne salah kutip. Uta taqawul. Kaya apa Islam yo maksudnya meneh tek wong liya sing gawe kena aturan apa? Sing gawe kena aturan. Kau apa api Islam? Mulanya kena raiso ngelam awak, mau ngelam Nabi. Mulanya kulo seneng bik kitab Madae, Diba, Barjanji, Burdas, terus Simtud Duror. Merko daripada kau ngelam awakmu sing ora jelas, sih waduh ngelam Kanjeng Karuan. Mau malah nyual Diba, nyual Mawalid, nyual Madae. Jadi bang ngelam kue? Bujumu kue kon ngelam Kangelan. Anakmu kandung lho. Saya ini misalnya anak-anak wong ini kan takut ini idul anak sopo, mesti jawabin idul anak Gus Bah misalnya. Mesti ini kan idul anak bapak itu. Gus, yo tora. Anak mau ngefan gue tak ngefan aku misalnya. Lu bab anak ini orang. Lu kau asli ini orang seneng mas. Orang seneng artinya kepingin ini takut ngefan bapak itu. Ya setuju. Ayo anam didik ojo ngefan Gus Bah. Ngefan bapakmu. Ya mulai kok bareng ngaji omong iki kuat. Ya omong yo ojo ngefan Gus Bah, ngefan Akbab Pakde. Kurang apa nih bapakmu? Coba anakmu yo kurang akeh. Tapi ya gue bener ya amat. Bojomu nentang lah kok ya meteng meneh. Jare ra gefen kok apa? Berarti nek meteng meneh kan siap produksi sejenis. Siap produksi apa? Sejenis. Padahal jenis sing ada lah yo jenis yang ada wis mangkelno. Nyatane metengne berarti produksi jenis. Allah karim. Tapi wis piye Allah marham umat Allahumma aslih umat. Cocok ra cocok iki piye umat Kanjeng. Lho kula nak dalu tetep donga lho Mas. Tempat donga pun. Oh, kula nak donga ora tanggu tampon Gusti. Nah jenengan delok umat-umat keberatan, delok ketuane mau. Wong bebe sugane akhirat kan ya manat ufulau nasim bimamihim pun harus. Delok ketuane mau. Delok ngene-ngene bolet. Lah kok ketua sentralnya kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kan ketua-ketua nisbi ngene iki ketua-ketua nisbi kok puncake kan Kanjeng Nabi. Cara kakak pertama atau film. Cara film Cina kok. Kakak pertama. Ndak ayo menaib. Ah, serepot. Pokoknya wani ya ituni atau ituni bi kitab min au atharatim. Dadi koyo apa fere Quran? Kowe nak ora percaya Quran yo gawe kitab setingkat Quran. Utawa au atharatim kowe de kajian ilmiah sing semutu Quran. Misalnya yuk faru anil awwalin.
bisikhati dakwakum fi ibadatil asnam anha tuqarribukum ilallah. Kowe duwe kutipan dari masa lalu bisikhati dakwakum ataru utawa yusaribu kutipan mi anil awalin sing bisikhati dakwakum sing benero klaim sira kabeh fi ibadatil asnam saling nyembah asnam utawa nyembah makhluk ana satu nyembah asnam utawa asnam tuqarribukum marekno ning Allah. Ing kuntum sadiqin lan sira kabeh sadiqin bener kabeh fi dakwakum ing dalam klaim sira kabeh. Jebule kowe nentang Quran mau nuruti hasud, nuruti mangkel. Ojo ngono. Ya padha kena amuh bojomu sekali-kali ngono. Kowe nek mangkel aku kowe golek bojo sak dhuwurku ku ora ono. Jebule akeh. Ayo cepule akeh. Aduh. Tapi yang top tenan wis pangeran wis top tenan adate. Wis pangeran wis pangeran iki adate siap diskusi, siap debat. Cara Said Muhammad ngene apa li ibda'i ayi tiradin apa li ibda'i ayi tiradin. Oh, enggak apa. Kamu menentang Quran apa silakan, menentang kekasihku Muhammad silakan. Tapi cek apa? Amlam ya arifu rasulah fahum lahum kon ngecek mulane kowe nek is alim mbok kapan ra roh ra roh rondo-rondo angel tapi tetep mungkin jenenge kowe nek wis tambah alim ngerti mas anehe mukjizate nabi ku akeh wong wedok sing Islam mbek nabi padahal sing lanang ora iku nunjukno sing wedok ora percaya sing lanang. Jadi ono ni mulane apa ida aja akal menatu muhajir famtahinuhun Allah a'lamu bi iman fa in alim tumuhunna mukminatin fala tarjiuhunna ila. Jadi mukminat mukminat iku kan yo dadi bojo. Bojone musuhe Kanjeng Nabi sing wedok iki. Mergo yo mau wong tak teliti iku yo bener Muhammad timbang raimu. Wong akhire le cacel le misale. Bojone le takoki ngefan aku tak kowe. Tapi aja tak koyo to aja. Nyoro. Ora usah ditakoki, ora usah. Diwas ora ati bener-bener. Rasa takoki diwas ora ati. Lha iku akhire hijrah mukminatin famtakhinun. Iku nabi le takoki unik. Kowe hijrah mbek aku iku perkara iman apa mangkel bojo? Boten nabi kula selama ini hubungan saya dengan suami saya baik-baik saja. Cuma nak urusan nyalahno jenengan, bojoku sing salah. Jadi koyo apa hebat Islam? Lah ya mulane ki nak golek dalailun nubuah, napa dalailun? Dalailun. Wong Kanjeng Nabi ku cara wong kafir fingkur sing kontra. Cara wong kafir napa? Tapi nyatane bojone anake do melok Kanjeng Nabi. Lah lucune sing nentang kok susu ya melok pisan. Tau sifat Mekah kan tuntas wis men. Para etan nas adkhuluna fi dini lain apa. Dise iku bandingane afrodan nggih Mansur. Dadi dise iku wong mlebu Islam tu ahad dan fardan farda. Umar ya santil sitok, paham ya? Engko Abu Bakar ya santil sitok. Wis ngono dise. Iki bareng Fatih Mekah iku Nabi kampung ini saya dari Bani Gifar semuanya masuk Islam. Engko Bani sapa? Aslam saya ini wis apa aja. Koy opo Islam? Iku misale rasule kok antah berantah kan ra iso ngono. Ngene jare Mbah Mun, wong iku Mbah Mun nak ngelem aku iku ya ngelem Mbah Mun dia mbak padha-padha nyiyai ning dhereh di wong kondang nek suwani nyiyai ning desane dhewe. Ya iki ra nyindir sapa-sapa crito ae. Kok sensitif banget kok cah wedok. Iki lanang kabeh to? Aja lanang ora tah sensi biasa wae, Bos. Biasa wae. Biasa. Ya mau cerita ae, tapi tetap kita ora ngarah dalil ulama waras. Kita lho, sing dalil iku ben Said Ahmad, Said Umar sing kelas-kelas warasatul anbiya. Yene dalile ya ustaz juga manusia. Ya juga bahkan sangat manusia. Istilah ayat itu mawas wa akhoruna atarofu itu nubihim kholatu amalan sholihah wa akhoro. Ojo dalil itu wa ibadur rahman Allah dina yang sunah wa nyoro we. Wong itu terusane Allah dina itu nali robihim sujada wa kiamah. Sewengi sewengi jungkong. Lawang ngecek gue pas rokokan. Rokokan pokrung. Ijek ngayal payune samurai.
aja dalil ayat iku. Kota. Iku mono sing ya bituna li robim sujadah. Wong e mancur ora wani dalil. Woi, kum ya bitun loh mas. Orang sak culek kau orang ya bitun. Suwengi suwengi, nak sak culek isol lah mas. Ibu-ibu tajud isol lah. Ya bitun kan wes semalaman mas. Mengani aku nak maca tafsir iku dhisik zaman kene iki saya iku cerita dhisik. Aja mbok praktek. Ya mereka misalnya kemana dicek kan dalile mau mas, wah wa akhoruna atarofu, komalatu amalan solihan ngerame no masjid, wa akhora saya nggak gue duit masjid, amalan solihan mulang aku mau, wa akhora saya belira, belire, semua jujur lah ya pak. Sebab itu istighfar, wah. Istighfar. Bek sodako. Kena istighfar tu orang angkat. Wong terus aneh. Khut min amwalihim. Sodako tantu tahiruhum. Jadi istighfar gua modal enak. Sokurohala tu. Wong nyainen tu kok istighfar era modal. Abi tenan kau anda lagi sebab aku tu khut min amwali. Yo no urune, wah. Iku lagi. Ya, istighfar tu. Gak ngangkat tu. Lagi aku bisa tutoh hiruhum batu zakihim. Ya, langkok kanji Nabi lagi kersodo ngak no wasoli. Nabi orang istighfar tu kondungan no rasa rasan. Istighfar. Ayo, sak paket mas. Khut min amwalihim. Sedakotan tutoh hiruhum batu zakihim biha wasoli. Lagi inna sholataka sakan. Masya Allah, Sayyid Muhammad luar biasa. Jadi sekolah ngerti lah ayat-ayat itu ngerti. Tapi nyongkok kulo enggak dianggap manhat sing di statusnya min ajalil usul. Tapi aja praktek no. Ini gak apa? Mau bariku kayak nabi datu ini Batam. Kalau enggak percaya siapa tuh? Cek! Ojo, apa? Kena arah percaya nabi ku cek. Ojo terus. Nopo cek. Bar. In kuntum sadiqin wa man utai sapa istighfar ban ila hatta wa adallu sesat miman dibanding wong yatu kang donga sapa manto kang nyembah sembah ya budu min dunillah sang isaliana akhiri wes nyembah liyane Allah nyembah man ing wong to ing makhluk la yastajibu kang ra iso jawab iso ban lahu mare abid ila yaumil kiamah pangeran uti apiane ora ana wong sesat ora ana wong salah arah. Tidak ada orang segoblok orang yang meninggalkan Allah kemudian malah menyembah selain Allah yang dia tidak bisa apa-apa, no? Ya kok lucu, dikai sembahan sing punya kudroh mutlakoh, punya kekuasaan mutlakoh itu Allah malah nyembah watu, nyembah Fir'aun, sing dimu kan ya lucu kan? Ujini man adalu, no? Siapa sih yang lebih sesat dibanding orang yang lari dari Allah malah menyembah malah istajibulau ilah yomil? Iya. Wahum TKB al asnamu misali berhala. Mau nama mana nak tahu kan? Jurah kudu berhala. Pokoknya semua mah. Lo, lai cibu nak ngeresen badannya. Wasnam abidihim. Songko kata abidina. Jeleng leh ke? Abidina jama. Berhubung mudah nune. Dibuang. Abidihim eng sing nyembah nyembah. Asnam. Ila sen maning berkorak. Selalu nak ngajaluk sopo abidihim hu eng. Se untuk hu wahum. Kamu apa? Hu tahub, hum tahu, yas aluna hu tahum, hu tahum. Oh, anda ni beda-beda. Baik mau boh, hu, sing hum ngah, ono, hu tahu. Murah, ya sah mending menimbun. Murah penting gak apa, loh. Baik mau mas, hu. Ila saen mari merkara saluna kang jaluk sapa wong akeh hu ing se. Jaluk ning sapa? Assalamualaikum. Ha ning hum, mbok ha hum. Kok iku mutin sira iso ngaji. Bareng percetakane ngirit Mas. Wah. Ngirit. Oh maghfir hu. Dalam kurung apa? Wa'fu anhu dalam kurung. Abe mutine diwaca kabeh. Allah maghfir hu ha wakwan hu dari malaikat wih bahasa Arab aja gue nak nyetak itu yang rodok murah no, nyetak khusus mayit lanang Allah maghfir lahu warham hu bariku dongo kagum mayit itu orang yang jatuh ada sitok
Allah maghfir lahu. Eh? Maksud ngirit kok nganti ngono ya. Lho kalau nanti krungu, tapi aku gumgo pangeran maklumi ya. Ngono mati wis meh guyu tapi apa. Oh, aduh. Kene jare keceluke ilmu fasir kok krungu ngene ya. Tapi aku tetap balik, Gusti, Gusti, jenengan cek pinter gak hiburan kula. Si Ayus, apa hiburan, masa hiburan apa ya? Ahu, ahu. Ya Allah. Iya, cek ada cetakan sih ngomong. Itu gak bisa digenti. Eh? Gak maksudnya digenti, gak bisa, doeman. Tapi kadang beredar ya. Ah, biasanya disik hu to ya. Omong fir lahu. Ha. Ana hu meh barang. Hu ga hu. Allah Karim. Dua cara aku dua cara capek ya. Ngregani cetakane. Tu gale khotib-khotib desa lho Mas. Iya, ngono ngono ringkas akan nek wong tulisane rong bar kok. Ngentekno wa tag. Yo. Ah. Wes seni wong iya ning Indonesia wis seni. Lah ngono kok mbok soal. Ngono ning omah ngadepi bojone wis bingung kok. Ngono sakake wong. Yo sojo salah no, sung pangeran apian kok kowe geger. Wong pangeran ora piye-piye kok kowe sing biye-biye wong sing tuh. Saya engkon tum sapa wa man adzallu mayatu min dunillah malas wajibula yaumil qiyamah hum antu aihim ghafil wa hum taqabe al asnam la wajibuna abdin la sen man perkara ya saluna kang jaluk sapa wong akeh hu ing se maksude jaluk napa asnam ono ono abadan ila selase wa hum dawi al asnam mutawa man la yastajibula im wa iman fi ibaril makna kan apa jamak antu ai sing jalukane wong akeh man jalukane abidihim ibadatihim ghafiluna iku lali kabeh manane ora roh li annahum krana sak temene asnam kabeh jamadune benda mati layak kilo ora iso mikir apa asnam kabeh ila khusyuran. Oke, terima kasih sudah menonton pengajian kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa share ke teman-teman atau kerabat terdekat. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.